Habis yang resik wi poklek wi gantungan baju wi poklek kabeh. Ya mu kabeh. Jare kon resik ya iya ta. Resik kabeh ta. Ora ana bendu. Nah iki ngopo iki? Catut iki. Ora ana bendu, kayu dicatut. Apa? Ya ora apa-apa. Tetangga bon. Seresi, seresi. Seresi. Ya tenang. Resik kabeh guys, delok guys. Loh. Resik kabeh ya. Lek sing resik lek. Laporke atasan kok. Laporke atasan ya kudu resik ya. Ngamuk sukeni. Kabeh babati ya. Wit sik ngadeg bareng babati. Ngerti? Gue hebat nih. Lo ngecat di mana kayak? Soalnya aku lali nih. Oh, mesti kok gue. Ah, ya Allah. Wah, ya. Dubur lawang pisan ketok. Sek nom no lalinan. Wah jeru ki ana sing keri purawi. Ana bengu. Oh, no. Makan. Gak wis. Aku tak njoba iki. Tangan cani tukang kebon. Sampun. Oh. Lah niku dereng no. Ini dicetak-cetak rin. Dicatut. Gunting ra ono, bendu ra ono, peso ya ra ono. Cetak kopi ya. Wah. Jaranan. Apa? Kaget iki wong. Kaget, aku malah melu kaget. Dibong ra oleh to. Dibong ejane ya. Eh, ejane dibong ya.
Oh iya, gedung-gedung ya. Dibong. Diobong lah malah resik ya. Oh iya, sebelah ini di bayi ya. Lebih. Iya. Mbah ya maksudnya ya pirang tahun ngono lho. Anak cilik. Anaknya kan loro mbah telu. Sing siji wis kuliah. Wis gedhe. Wes poklek kabeh kok. Ora entuk akeh ya boyoke lara ya. Stek berarti jate. Yeah. Garis sithik. Lha iki wis iki. Pagri. Ngisor tok? Oh, garis ngisor tok. Sing dhuwure wis. Warnane abu-abu dadi pisane langsung kandel kok ya. Langsung nutup kok. Lho, lha iki ada anu ki urung no. Anu ki. Ada mesin iki. Tempat sampah iki. Tempat sampah. Yeah. Ada mesin banyu ya. Ben ra ketok bute usruk-usruk. Tukang cat, tukang kebun, apa neh. Melu bose iki kudu serabutan kok. Iso kabeh kudu. Lah madun iki ya ngono kok, tukang peralon. Mari ngono tukang listrik. Sembarangan. Nang kali cari kan ngurusi sembarangan dek. Gali yo yo. Ngecor yo yo. Eh? Madun. Nang kali cari ya. Lah piye wonge kurang kok. Wonge wong papat tok. Wong papat e sak mandore. Ora wong telu sing kerja. Hmm.